ora kesel kok mbok leren. Mesakno kananing para dewa. Dewa ora mesake karo Wisanggeni kok aku kon mesake karo dewa. Aku sewaning kayangan munggah ning kayangan Surabaya, Suralaya iki. Aku ki mangarep njaluk adil. Ngono. Bathara Guru. Mula aku ora sudi nek kon melasi dewa-dewa aku ora sudi, aku kon mesake karo dewa-dewa ora sudi. Dewa kuwi ora mesake karo Wisanggeni. Aku ki kawula cilik, aku ki titah. Ning dewa patrape sak geleme dhewe, joget-joget sak geleme dhewe kaya-kaya wis apik-apika wae gaweane. Ora nyawang aku, kawulane klisir arep goleki wong tuaku ora ngerti. Gunane apa kowe dadi dewa? Tak takon karo kowe. Dewa cap apa? Kira luwih abot. Perkara olehmu seneng-seneng tak kira luwih abot perkara olehmu do ropian-ropian ning kayangan iya. Pasewakan dewa do jogetan apa kaya ngono iki wis lumrah. Apa kaya ngono iki wis trep apa kaya ngono iki wis pantes. Mesakno kanane kawula cilik kaya Wisanggeni iki sretenan. Ning pasewakan sono maneka warna Puspita ing udyana menyang manjra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring beca leliwaran ler ki laji sireng dadet ong wimbo kekanda mrek winen katupeng
nyata mandung saparan mangambar ungas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik paratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangi sakara lewong tapa ingkang wis munggul tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng ora mengkota dhisik Atmaja ulun ing kayiwangan Indraloka Surapati ya Bathara Indra anggon jeneng kita ulun piju ngadhep ana ngarsa ulun marata diage ulun dawuh lawan jeneng kita supaya ing mengko diage satata jeneng kita ngadhep ana ngarsa ulun Bathara Indra ya Surapati nunamit pasang kalimantabe tinebena ngiladul dumaweng tawang tuwang rinepana saking sadaya tulak sari nun mangke Kanjeng Rama pukulun pareng paduka Iwang Mikulun Manik Maya miji dhateng pisanipun Geng Putra pun Surapati ing kayiwangan Indraloka pun Bathara Indra kabiji sowan kula ngadhep nun mangke Rama pukulun sowan kula anggen kula kabiji wonten ngarsa paduka sampun satata samata ing gati sawega ing diwi malah kepareng sampangipun badhe wonten wiyosing mangandika wedharing sabda wale-wale menapa Geng Putra badhe nungsung pawartosa kula nyadong dawuh timbalan paduka anggen kula ngadhep sowan wonten ngarsa paduka Iwang Mikulun Manik Maya inggih Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti kula badhe nganglungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda tumodha pangandika paduka Kanjeng Rama Pukulun Manik Maya Iwang Mikulun Jatimurti kawula nuwun inggih iya marandene jeneng kita ulun piji ngadhep ulun jaluk
Ing mengko jeneng ulun bakal paring pangestu marang jeneng kita marata diage aturna sembah bekti ana ngarsa ulun. Menapa ingkang sampun paduka doaken tartemtu mbatun badhe suwala. Namung sinaosa duna dungkap anggen kula rasa matur wonten ngarsa paduka. Kanjeng Rama Pukulan Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Ewang Pukulan Manikmaya. Kanjeng Rama Pukulan Yaya Indra Bathara Surapati ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi mboya liwat padha tatanan barisaning para wadyabala nggih padha gantung seba aja nganti geng padha saur manuk jeneng ulun nedya mbabarake wigatining arepat agung sangya para durandara tridasa wataknawa Surapati. Menawi ingkang sampun paduka doaken tartemtu kula boten badhe nglencati dawuh paduka Iwang Pikulun Manikmaya. Unuk-unuk niki. Apa dene Atmaja ulun nggih Bathara Masna. Jeneng kita wis kapiji ngadhep ana ngarsa ulun padha kanthi raja saksowan kita. Bathara Masna tansah pinayunganing kawidadan ring Sambikala. Sawanipun kang putrapun Masna. Nuwun mangke Iwang Pikulun kula ngadhep wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Manikmaya. Inggih Iwang Pikulun Jatimurti. Sowan kula tebih saking Rubeda, kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya, Iwang Pikulun Jatimurti. Kanjeng Rama Pukulun Jagat Paratingkah. Yaya nggih Bathara Masna. Jeneng kita atur bekti ana ngarsa ulun mboya liwat pangestu ulun wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng meni dumawing bidang rumeketing werdoyo saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayewanan Iwang Pikulun Manikmaya mboya liwat prayogan anggon jeneng kita ingkang motah supayane nggayuhake marang putri ing swarga dahana Atmajaning Bathara Brama ya wayah ulun Bathari Dresana ya Dewi Dresana. Durga, Yayi Durga. Nalika semana jeneng ulun wis kasembadan amigarake bebrayan agung antarane Si Arjuna kelawan Si Dresana. Lan malah rikala semana ulun nampa pekabaran yen to Arjuna mboya dimangerteni ana ngendi papan dumununge sak mengko iki malah jeneng ulun njaluk kang dadi katrangan kita ulun suwun jeneng kita matura kepiye saranane anggon jeneng kita sak mengko bakal nyambungake sartane bakal jatuh kramakake Atmaja ulun Dewa Serani kelawan wayah ulun Bathari Dresana. Durga saktata anggon jeneng kita ngadhep Yayi Durga ya Yayi Permoni. Om Lang-lang ramyaning kang driya lir Yewang Candra kata awangan sumu ing nyas katuh ritan lemot kapyarsaning rojit aram remeng driya nawung kagawang ing jiwang wisesa
tan ana kang kucewa raras Titian Walarudra Mas Patek Raja Dewakuna namit pasang kaliman tabi dina bena ing ladune dumaweng tawang towang pukulun. Nuwun sewu samangke paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ingkang rayipun permoni Batopet. Kula kapiji sowan kula ndang bab perkawis anggen kula sak mangke badhe mala kramaken atmaja kula inggih atmaja paduka pun dewa srani kelawan calon mantu paduka inggih calon mantu kula kaliyan paduka inggih menika pun Bathari Dresanala pukulun iya jeneng kita wis satata ngadhep marata diagi matura kabul kawusanane apa nuwun sewu sedaya lepat aturipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ingkang rayipun permoni. Teka samangke paduka Hyang Mikulun Manikmaya inggih sesembahan kula, pengayoman kula, katresnan kula. Ingkang sampun paring dawuh kados mekaten teges samangke paduka menika estu sampun pirsa dhateng Mbah sing kawontenan antawisipun si Dresanala. Ingkang rikala semanten paduka paring dawuh kelawan pun Bathara Brahma kinen migaraken saha misaken bebrayan agung antawisipun Dresanala kaliyan Janaka Batopet sampun kasembadan pukulun iya bab perkara iku jeneng ulun wis mangerteni inggih banjur ulun njaluk marang jeneng kita kados pundi jlentrehna perkara ingkang saknyatane Durga inggih menawi paduka ndang ubah perkawis saha kasunyatan ingkang dumadi nalika kula badhe angruda paripeksa dhateng pun Bathari Dresanala nika semanten Batopet jebul tinemunipun Dresanala menika sampun ngandhut jabang bayi to tegese piye Batopet panjenengan menika mboten pirsa nalikanipun Dresanala menika badhe kula wigaraken nalikanipun Dresanala badhe kula pisaken bebrayanipun kaliyan pun Janaka jebul menungsanipun pun meteng ngaten sapa ingkang bobot ingkang meteng sapa Dresanala menika lho pukulun oh mangkono inggih oh Mas Rama Sidam sing aring bawana langgeng Yayi Durga kula wonten dawuh malah jeneng ulun mbaya mangerteni yen to Dresanala ngandhut jejabang malah kamangka samangke bayi ingkang dipun bobot utawi dipun kandhut dening pun Bathari Dresanala menika sampun ngancik yuswa 7 sasi sampun ngancik yuswa Sabta Candra rikalenggan samangke kula rudha paripeksa ngantos kamigilan panjenenganipun inggih piyambakipun Bathari Dresanala nalika semanten kula bujung kula uyak Batopet mboten kinten babar pisan mbok menawi saking rasa saya piyambakipun pun Bathari Dresanala menika malah ndoboli mekaten tegese piye Yayi Durga nuwun sewu jenengan kok mboten pirsa dhateng tembung ndoboli menika lho kuwi apa tegese ana ing kayiwangan ya para dewa Tridasa Wataknawa mono mboyang nggunakake tembung ndoboli merga ning kayiwangan kabeh kuwi katata inggih tegese apa ndoboli kuwi nuwun sewu amin sewu iya Bathari Dresanala menika nglairaken jabang piyambing pun kandhut kamangka yuswanipun umuripun menika nembe Sabta Candra iya limrahipun tiyang meteng menika rak 9 sasi 10 dina nanging elok ing kawontenan Dresanala menika ngandhut jabang bayi lah kok teka namung Sabta Candra yuswanipun menika rak saged dipun wastani bayi premium mekaten
Apa bayi premium? Bayi premium kuwi no. Ingkang lairipun dereng tumeka wancinipun menika lho, premium 7 sasi. Prematur. Nah, menika. Nah, panjenengan menika kula pancing lah kok keblegong kebat-obat. Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Pancen jeneng kita kuwi garwa ulun ingkang paling asem jeneng kita. Nyata jeneng kita ingkang ulun tresnani Yayi Durga. Inggih. Iya, Yayi Durga. Inggih. Sak banjure kepiye kananing si jabang bayi. Bat-obat gandhe kula menika sampun sengit. Kula menika sampun sengit lahir lan batin. Bat-obat kula niku sengit kalih Janaka. Inggih. Kula menika sengit kalian Janaka menika kula mboten remen. Kula sengit, kula gedhing kalian Janaka. Pramila kula nyumurupi tedhaturinipun Janaka ingkang dipun kandhut dening Dresanala menika bat-obat. Bayi menika kula tatapke teng padas. Apane? Ndasipun. Jeneng kita kuwi peranganing Jawata teka duweni wewatekan ingkang wengis. Nuwun sewu. Iya. Jalaran lan dasar kula menika kula pun sengit kalian Janaka. Sababe apa lan dasare apa jeneng kita sengit kelawan wayah ulun ing Madukara Arjuna. Nalika kula ngaturaken katresnan kula dhateng pun Janaka kula menika dipun tampik. Kula menika dipun tolak, mboten pun tampi katresnan kula bat-obat menika ngedadosaken jalaran sebab kula sengit, kula gedhing kalian Janaka. Pramila kula nyumurupi tedhaturinipun Janaka menika raosipun namung badhe pengin kula juwing kula jur-jur kuwandhane. Tumuli kuwandhanipun bayi menika badhe kula pisungsungaken lan kula pasrahaken dados patedhanipun sangjaning para bajul barat nanging tukulun. Iya. Namung wujudipun bayi namung sementen. Kula kinten mboten badhe saged mareki dhateng kawontenan padharanipun sangja barisaning para jim setan peri prayangan. Pramila bingung ora sing manah kula sangka kula kepingin nyumurupi tedhaturinipun Janaka ingkang pun kandhut dening pun Bathari Dresanala menika ndang modar. Ndang sirna saka sak lumahing bumi sak kruping langit. Tumuli kula nglebur wujuding jabang bayi menika wonten sak madyaning kawah candra di muka pukulun. Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Yayi Durga, Kula wonten dawuh. satemene jeneng ulun paring dawuh kelawan jeneng kita yen ta jeneng ulun saguh nggayokake apa kang dadi pepintane Atmaja ulun. Ya kuwi si Dewa Sraning Tunggul Malaya. Inggih. Mergo nalika semana jeneng kita ingkang meksa marang jeneng ulun yen to ngasi jeneng ulun mboya nuruti apa kang dadi penangis Atmaja ulun si Dewa Srani jeneng kita bakal suduk sarira malah kepara kepengin sedo lan kepengin sirna saka asta panjenengan ulun. Mula kang saka kuwi trenya arasaning tyas ulun teka nyumurupi kananing Atmaja ulun tumuli jeneng ulun bakal minangkani apa kang dadi penangise Dewa Srani. Malah sak mengko mboyangira babar pisan teka tekan semono kang dadi pambegan sarta kang dadi patrapmu Bathari Durga. Nuwun sewu napa kula pun lepataken. Lire piye teka jeneng kita matur kang mangkono. Nuwun sewu kula nggadahi patrap kula nyirnaken dhateng bayi Atmajaripun Dresanala menika kula menika menapa nggadahi kelepatan. Kula nyuwun dawuh, kula nyuwun pirsa. Yektine jeneng ulun bakal paring dawuh nanging jeneng ulun mboya kepenak kelawan jeneng kita. Liripun kados pundi? Mboten kepenak sababipun menapa mboten sebabipun menapa menawi kalian kula menika batope to, Pak. Mbaya didamel padha kepenake kula kepenak panjenengan nggih penak. Ngaten mriku ora nggih sampun prayogi. Astungkara Sidam Mboten sastungkara sidang, astungkara sidang. Nuwun sewu sajak kula sareng midhangan pangandika paduka ambek kula manik maya. Kula kok nggadahi ego lan kula nggadahi pamrayogi, kula nangkep pangandika paduka mriku kula wau nglepataken dhateng patrap kula. endi jeneng ulun ngluputke kelawan jeneng kita.
Menika kala wau lho. Paduka mboten kinten babar pisan menawi dumugi semanten patrap kula nyirinaken dhateng bayi atmajanipun Betari Dresanala menika paduka nglepetaken dhateng kula. Inggih menapa mboten? Jeneng ulun bakal matur kang kaya mangkono nanging jeneng ulun mboya kepenak marang jeneng kita. Mergo jeneng ulun kuwi tinimbang rasa sengit jeneng ulun kuwi luwih gedhe rasa tresna. Alah batope to, Pak. Wila. Yayi Masna. Kula Kakang Bathara Indra. Lah kok Rama Pukulun Manikmaya kok arep dadi dewa kudung. Kudung menapa? Kudung wanita. Layak to layak. Liripun kados pundi? Ana nalindraning para dewa kok kalah karo wong wedok. Mboten sumbut kaliyan anggenipun sumbar. Lha iya. Nek isih pathet enem kaya ngene iki seneng-seneng wae. Guyu cekakaan bebas. Mbasa wis menyura. Kados pundi? Mbasa wis menyura cangkeme putih. Pucet-pucet. Mergo wis ora suwe meneh bakal tekan ngomah ngono. Ning niki mengke rak mboten wangsul riyin ora. Mula tak kira slamet. Inggih. Aku nyawang mengisuk diterke. Kaya-kaya ilang wibawane dewa lho. Dewa. Inggih. Indra kula wonten dawuh. Jeneng kita guneman apa? Mboten. Kula ngrembug pitik ngaten. Mboya patut babar pisan Durga. Kula wonten dawuh. Malah yen mangkono marata diagih. Sak mengko ulun dawuh kelawan jeneng kita. Gage jeneng kita Baliya. Tedhak ana ing negaring Tunggul Malaya. Dewa Srani. Sak mengko kinen kadhawuhake dening Bathari Dresanala. Nuwun sewu. Durga kepiye? Menawi paduka Wang Pikulun Manikmaya maring dawuh ingkang kados mekaten Pukulun. 1040 diagung pangaksami aturun ing bilih ing sak mangke badhe ndhawaken dhateng Atmaja paduka inggih anak kula pun Dewa Srani. Dawuh kelawan Betari Dresanala nuwun sewu dugi sepriki kula dereng saged manggihaken lan kula dereng saged kasembadan bujung wonten pundi pelajaripun Betari Dresanala. Pramila kula kinten dereng badhe kelampah dinten menika inggih kula badhe ndhawaken Atmaja paduka pun Dewa Srani kelan pun Betari Dresanala Pukulun. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbek marma sing sang katri gumulung mangrumak ing wadya Kurda kurare kagiri kiri ronanggono magawe kelar Didemadaning repat agung para dewa tridasa watakna wonten madaning kayuwangan paku jamur prandene mangke katon konjeming tias nenggih nalindraning para dewa niki Sang Hyang Manikmaya Sang Jagat Girinata ya Sang Jatimurti sareng midhangan muring dados aturipun Yayi Durga dewa ing kayuwangan Surdaya sak teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut minangka jaring wong aganten warju jaring wakeca nginang durung abang ngidul durung manjing dasaring bantala kasaru geger njaba yang ngarsa tangkeping mriko kok paseban bono amuk apa to kang dadi darunane
ana nggih wonten titah Bathara ya titah Pujang Kara ingkang sowan wonten madaning Bale Martyukunda manik teman dadosaken gara garaning kayiwangan mihak sangjaning para seba para durandara durandari widodara widodari dumraja tanpa larapan budaya budaya negeri
Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut amra kanggang awita dencengan Mas Nomo Sidam ngaring bawono Yayi Durga kula wonten maring dawuh kukulun ora mengkuto dhisik teka durung purna anggon jeneng ulun sak pejagung lan nampa kang dadi atur kita lah kok teka dumadakan kayiwangan jenggring saloka kesasapan hawa panas ya kengkeng awasta goro garaning kayiwangan Mboya Patindugamana goro garaning kayiwangan iki mau kasababake merga ana titah pujangkara ya titah ing Bathara ingkang sowan ngabiyantara ana ngarsa ulun kamangka ingkang gawe kaget sarta elok ing kahanan Yayi Durga ingkang sowan ana ing kayiwangan Paku Jamur iki wujuding bocah ya wujuding nom-noman kamangka elok ing kahanan jeneng ulun lagi sepisan iki mangerteni lan nembe katemben pisan iki ulun wanuh kelawan bocah iki kamangka ingkang gawe kaget soto ulun sak mengko bocah iki sowan ninggal marang Subasita ninggal marang tata kramaning manungsa ingkang sowan ning kayiwangan Suralaya nanging elok ing kahanan teka bocah iki mboyan nampa walat saka ngarsa ulun Yayi Durga batobat nalika kula nambi lan kula nyumurupi sepisan lare menika ingkang sowan lare nem-neman menika ingkang sowan ngabiyantara ngaso paduka pukulun iya teka kaget sotane manah kula iya alon wae ngeget-geti teka sak mangke lare menika kok kula sawang masuryanipun kok damel kumesar sajroning manah kula deg-degan ora karuan raosipun pukulun iya prayogane jeneng kita lungguh ingkang prayoga jeneng ulun bakal ndangu kelawan sowane bocah iki kang sumanggaken pukulun iya ora mengkuto dhisik teka ana bocah ingkang sowan ngabiyantara ana ngarsa ulun nom-noman ya kisanak jeneng kita kuwi sapa saka ngendi kamu lan sapa ingkang dadi aranmu utawa kekasihmu kisanak ya jagat pangestu karo wayang Bathara jagat iblis lanat ora mengko dhisik iki ana patung-patung iso do omong iki kamangka edan-edan iki patung mongko le ngadeg utawa le lungguh iki sikile ora tememplek ning lemah ora tememplek ning jlambrah ora tememplek ning njobin iki ana wong kok do ngambang iki patung apa wong nek patung kok iso omongan nek menungso kok
kaya demit ngambang sikile. Kamangka kae sing mburi tak sawang kae sing arane wong wedok ya kae. Mongko wong wedok kok ngisor janggut disubal tisu ki men ngopo to ya. Wong kok ya wis enek-enek wae, malah iki ana swara kemerosak. Dumrojok tanpa larapan. Mas Nomo Sidam, ora mengko to dhisik ki sanak jeneng kita kuwi sapa? Teko ulun dangu malah guneman dhewe. Oh. Wong iki. Wong memba demit utawa demit memba wong iki. Ora kok sik. Kowe kuwi sapa, Mas? Lho. Teko jeneng kita mboya tepung marang jeneng ulun. Ulun ki sapa? Kita ki sapa? Ulun kuwi aku. Kita kuwi kowe. Ngawur kowe. Ngawur sababe apa? Aku ki duwe jeneng. Aku ki duwe aran. Kok to arani tok ganti jenengku dadi jenengku kita ki? Kowe menungso apa? Dadak bancaan meneh nek aku ganti jeneng, aku ki ndek jeneng. Iya, yen pancen jeneng kita duweni jeneng, banjur sapa kang dadi aran utawa kekasih kita? Aku urung ndek kekasih, aku isih bocah. Urung tepung karo sing jenenge katresnan. Mula aku durung duwe kekasih. Durga, Kula wonten dawuh. kepiye iki? Atuh pun kek dicemplungke kawah mawon, pun lebur mawon. Mengko dhisik aja kesusu. Nyatanipun menapa? Menawi mboten kesusu menika mboten kepenak. Iya. Adat saben yen to kesusu jeneng kita kuwi mesti mboya nrimakake. Sagedhakan menika mboten. Iya. Pun kek lebur mawon. Mengko sik. Iye. Banjur sapa aran kita? Takon karo aku, Bos. Takon karo aku. Aku jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Iya. Kowe sapa kowe? Ayo kenalan yo. Wong Mas Nomo Sidam sing Mbahuna Langgeng. Teka karo dewa kok mboya basa, teka karo dewa mboya nggunakake tata krama. Lho, tata krama ki apa, Sik? Basa ki apa? Wiwit aku lair gumlaroning jagat iki, basa ingkang tak ngerteni ya mung kaya sing wis tak omongke iki. Tata krama kuwi apa? Aku ya mung lagi sepisan iki krungu tembung tata krama. Wong Mas Nomo Sidam yen mangkono pancen jeneng kita Wisanggeni. Mboya mangerteni sartane mboya bisa tata krama marang sapa wae. Iya, mboya dadi ngapa ulun keparengake. Mergo mbok menawa jeneng kita duweni wong atuwa, nanging wong atuwa kita mboya nuntun marang jeneng kita marang tumindak kabecikan antarane basa lan uga tata krama sartane subasita. Ora kowe iki ditakoni kok malah gambleh wae kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Takoni kok malah ceramah. Sapa jenengmu? Jenengku Wisanggeni, jenengmu sapa? Ulun iki dewaning para dewa. Oh, walah. Dewa? Iya, Dewa ki apa? Durga. Kula. Ulun malah bingung dhewe. Batu-batu, Pak. Bingung kados pundi? Angel omongan karo bocah iki. Menawi angel mboten sampun garap. Ah iya. Jeneng kita kuwi kok pila boronge wangi sak biyantu marang ulun kok. Dewa ki apa ya? Dewa ki apa? Dewa kuwi pejabat ingkang maranata tata hukuming jagat. Walah pejabat to. Iya. Korupsi ora kowe? Negara nganggo rong taun terus arep mbok jaluk ngono kuwi. Kowe peranganing dewa sing kaya ngono kuwi apa ora? Mboya. Ulun iki menata marang yewananing jagat lan ngreksa marang katentremaning jagat. Ya jagat pangestu karo aja koblek iblis lanat padha jek-jekan. Kence-kence wali kenceng sadacetan wali kopir. Kowe sapa tak takoni? Ulun dewaning para dewa ya jeneng ulun Sang Hyang Manikmaya. Oh alah Sang Hyang Manikmaya. Iya. Ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Jatimurti. Wisanggeni. Apa? Manikmaya. Lho. Saora-orane jeneng kita nggunakake tembung pikulun. Pikulun apa pikulan? Pikulun.
ana dawuhmu apa? Pukulun Manikmaya ya pukulun Jatimurti. Apa to kang dadi darunane lan apa kang dadi wigatine? Teka jeneng kita ngabiyantara sowan ana ngarsa ulun ya ing Kanyewangan Suralaya Wisanggeni. Blaka Suta cekak supaya aku neng kene aku teko arep gelut. Dulu. Tegese Blaka Suta aku tekan kene aku arep gawe perkara. Kayangan arep tak usak sik. Kayangan arep tak obrak-abrik, arep tak biyuki bathang sak yuta. Dasar lan jalarane apa teka jeneng kita duweni patrap lan pakarti kang kaya mangkono. Aku ora seneng karo dewa iki. Aku ora seneng karo dewa. Kondange jagat padha nyebutake dewa kuwi menungsa ingkang kudune paring katentreman marang sagung para titah sartane marang sagung kawula dasih. Ning nyatane apa? Dewa iki ingkang kudune leladi marang masyarakat utawa leladi marang kawula cilik malah kebalik kahanane ku walik dadi kawula cilik ingkang leladi marang kahananing para dewa. Tegese piye? Sepisan sing cetha lan sing baku sowan kono kayangan endi iki? Suralaya. Nah, Suralaya iki aku arep gawe kisra. Ning ora kok tanpa sabab aku gawe kisra ning kayangan. Anane aku arep gawe kisra ki mergo aku arep takon janjane wong tuaku ki sapa. Mas Nomo Sidam. Wis menengo sik kowe aku tak omong. Aku omong aja mbok pedhot, aja mbok sela. Permoni piye? Madu ku ajur. Iya. Merinding kabeh. Dewa kok merinding barang. Aku tak omong. Iya, Wisanggeni piye? Aku arep takon karo kowe. Timurti, Jatimurti. Aku arep takon karo kowe jare kowe dewaning para dewa, kowe ratuning para dewa ya. Nek pancen kowe ngono kudune kowe ngerti marang sapa bapakku, sapa ibuku, saiki aku tak takon karo kowe. Manikmaya. Kagyatri sang kapirang urinanggul kinempet-kempet dusang retnaning bawana. Oh, Astungkara Sidam saring bawana langgeng Wisanggeni. Apa? Kagyat Sota ulun teka sak mengko jeneng ulun nampa kang dadi atur kita. Aturku apa? Arep tanggep luput ngono apa piye? Mbuyak. Ya mung ning atase jeneng kita kuwi bayi wingi sore. Mung nom-noman lah kok teko arep gawe Karang Abang Kayuwangan Suralaya. Apa ya bakale kelakon ping pindhone. Jeneng kita kuwi wis nerak Subasita sak mboya-mboyane. Yen to jeneng kita mboya bisa tata krama sak mboya-mboyane ngajeni marang panjenengan ulun. Ora sudi ngajeni ki apa? Tembung ngajeni ki apa? Aku tak takon tembung ngajeni ki apa? Bakune sowanku mrene marang takon bapakku sapa, biyungku sapa. Kowe iso meneh katrangan apa ora? Wis bakune kuwi Wangsulana. Bapakku jenenge sapa? Ibuku jenenge sapa? Bapakku ki wonge elek apa wonge bagus? Ibuku ki wonge ayu apa wonge lemu kebak kaya gaweane mangan? Ibuku ayu apa ora? Aku tak takon karo kowe Wangsulana pitakonku. Yen to jeneng kita nyuwun pirsa marang panjenengan ulun Blakasuta Wisanggeni ulun mboyah mangerteni. Piye? Jeneng ulun mboyah mangerteni apa kang dadi pitakon kita lan jeneng ulun mboyah bisa mangsil apa kang dadi wangsu pitakonan kita. Oh, nek ngono pancen dewa keparat kowe. Ya. Tak kira ora ana ingkang bisa mepalangi sing dadi kamurkane Bambang Wisanggeni. Banjur karep kita arep kepiye? Lekno mripatmu sawangen gatekno gobokmu. Ora nganti telung kedheping peninggal Kayangan Suralaya tak obrak-abrik parat. Tatanan panusmaning jajalan sekertaning baune iblis lanet. Wisanggeni.
Kemlewat ucapmu koyo ngregem jimat koyo wani ndelat wesi abang. Ning atase kowe bayi wingi sore kowe titah Pujanggara. Sepisan kowe ninggal Subasita kowe ninggal marang Tatakrama. Karo dewa babar pisan ora ana ngajenine. Lah kok malah sak mengko kowe njaluk katrangan wong tuamu sapa, bapakmu sapa lan ibumu sapa. Dewa ya ora bakal mangerteni. Mergo kowe bocah saka ngendi ora ana sing mangerteni. Malah lagi iki kayangan ketekan dayoh sing kaya dapurmu. Wisanggeni. Ora iki sapa iki? Wong teko-teko kok tok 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 dreng. Cri. Sapa kowe? Parat takon marang ulun-ulun Bathara Indra. Oh, Indra. Iya. Apane pintu kowe? Menungso ora tatanan. Wisanggeni. Piye Bathara Indra piye? Kowe arep ora trima kowe? Kowe arep mbelani anane sing jenenge Manikmaya kae kayangane arep tak obrak-abrik. Banjur kowe nayangane ya? Kowe nayangane, kowe undagine Manikmaya ngono apa piye? Menungso ora tatanan. Kula niku kados pundi? Indra ya mung ulun dawuh lawan jeneng kita sing ati-ati. Nanging nadyan to jeneng kita nggunakake pangati-ati, bocah kuwi kudu bisa diundurake menungso ora tatanan. Wisanggeni. Apa? Aku mangerteni. Marang sapa to jenenge bapakmu lan sapa sesile ibumu? Oh, kowe ngerti tenan? Iya. Nanging ana syarate. Syarate apa? Tak jaluk kowe ngenteni ning repat kepanasan. Ora nganti tulung kedheping meninggal yen to kowe ora lunga saka kene malah kowe sing tak gawe srana pepati. Ora wedi ya. Nek pancen ngono sing dadi karepmu, mergo aku ngerti, mergo kowe ngomong kaya ngono kuwi mergo dasarmu kowe matur sing kaya ngono kuwi mergo kowe njaga pamormu, mergo iki pasewakan, iki Ndatulaya. Kowe njaga marang kalungguhanmu, njaga derajat pangkatmu ning ngarepe bosmu kuwi. Mergo nek kowe arep geger nandangi Wisanggeni tak kira kowe kewirangan ya. Nek janji kowe ora iso menehi katrangan bapakku sapa, ibuku sapa, kowe tak tutuki dhewe. Doyang Pak Pong bolang kali codhe sapa sing gawe lodolo ya. Ora engko disengger putuku Wisanggeni. Hah? Gawe kaget sotane Ponyang. Kowe merpeki punggiwane Ponyang ana ing repat kepanasan piye? Kabul kawusanane piye nggonmu? Takon karo dewa. Takon karo dewaning para dewa sing wis tak tuduhke ngarep nalika kowe mentas saka Kawah Candra Dimuka merga kowe arep dilebur karo sing jenenge ora tak omongke sing ora tak omong. Mengko mundhak jeneng kita ngerti marang sejatining lelakon merga ngene Wisanggeni. Mbahmu kakung iki pancen sengaja arep tak jarak lelakone. Kayangan iki nek ora dikapokke sing jenenge Manikmaya kan ora digawe kapok, ora bakal irip-irip. Mbah Kakung, apa Wisanggeni apa? Aku kok kaget mbasan mlebu ana ing suwijining papan panggonan ning kono ana wujuding pendhapa gedhe. Aku mlebu jebul tinemune akeh. Menungso akeh wong-wong sing padha karo sampeyan Mbah Kakung. Tegese piye? Aja ngawur lho kita. Aku mlebu ning wujuding pendhapa utawa ingkang bisa diwastani bali. Ya kuwi papan dununging Hyang Adi Pramesti Bathara Guru ya sing jeneng
Bathara Manikmaya kuwi ya kuwi ngaran Bale Martu Kundha. Oh, kuwi to Mbah Kakung. Heeh. Sing gawe aku kaget kuwi dudu kok papan dununging para dewa sing wujud pendhapa apik magrong-magrong kuwi ora. Banjur apa? Aku mlebu ana ing wujuding apa kuwi mau? Bale Martu Kundha. Iya, kuwi mau kok akeh wong-wong sing nuwun sewu ciri getheke padha karo sampeyan, Mbah. Tegese piye? Wong-wong kuwi mau ya sing diwestani dewa kuwi mau padha ora ngambah lemah. Tegese sikile ngambang. Lah, kamangka sampean sikile ya ngambang lho, Mbah. Aku curiga. Curiga ki apa? Cubriya. Engko gek-gek sampean kuwi peranganing dewa. Aja gawar ngawur kaya kita kira. Kowe iki aja waton bisa ngucap lho bisa geni. Anane aku mapane nang kene kuwi aku dudu dewa. Ning sampean sikile ngambang. Apa sing sikile ngambang iku mesti dewa? Gek ana wong sikile ngambang mesti dewa. Oh, ngerti ya. Wah, aku ki wong sing lakoni ngilmu ngentengke awak. Iya aku iki. Ngentengke awak. Iya. Mula kang saka kuwi sikilku ora napak lemah. Ngono. Oh, ngono. Dadi aja kak kowe duwe panyakra bawa yen mbahmu Kakung Narada iki. Dewa pirangane dewa ki ora. Ning nuwun sewu, Mbah. Apa? Klambine persis akeh sing padha nganggo kaya klambine Simbah Kakung. Mbak menawa tokone padha kaya. Tokone padha. Sampeyan ki Mbah Kakung mburak. Hus! Karo mbane Kakung kok mburak ora. Ora jane aku malah bingung karo sampeyan. Piye? Bingung piye wis anggene? Nek sampeyan kuwi Mbah Kakungku. Bener ya aku ki Mbah Kakungmu. Aku ki eyangmu. Dadi bapakmu kuwi anakku. Kena ngopo kok? Sampeyan kuwi bapakne bapakku. Iya. Ning kena ngopo kok sampeyan ora ngandani bapakku sapa, ibuku sapa? Ngene, mau raponi aku wis dilentrehke. Mbah Kakung rak wis dilentrehke. Iya. Mbah Kakung wis dilentrehke. Nek anane Mbah Kakung duwe srana sing kaya ngene iki mung tak go gawe lantaran supayane dewa-dewa kedo irip-irip. Lho. Dewa ndek keluputan apa ndek dosa apa? Wis ora sah kokean gunung sing tanpa guna. Wis anggeni. Apa, Mbah? Kae. Tak sawang dewa-dewa do mrepeki karo kowe. Terus kersane Simbah piye? Aku ki titah. Iya. Mangka titah kuwi diparingi pewaler. Aja ngasih titah munggah ning kayuwangan saka Mercapada mergo bakal ndadekake gara-garane kayuwangan. Aku tak laku dedemitan tegese aku tak mateng aji panglimunan. Dewa kae do tekan kene ora ngerti karo anane Mbah Kakung. Oh, ngono. Lah banjur aku nek omongan karo sampean, kowe tok sing ngerti. Oh iya Mbah. Yo ngestoke dawuh Simbah Kakung. Sit Pindha kumbangi semadu sarining tawang susuh angin ngendi nggone ora pangling Indra iki parat mungsuh ora tatanan. Mau kowe wis tak omongi, wis tak dawuhi yen to karo dewa kuwi kudu ngajeni.
Nadyan to kowe ora iso basa. Sak ora-orane kowe ngajeni ora mung nyebut rasatane ora mung nyeluk jenengku. Aku tak takon. Iya. Jenengmu sapa? Bathara Indra. Bathara kuwi rak gelar. Iya. Lah jenengmu? Indra. Aku kon nyeluk apa? Kon nyeluk Pinto ngono apa piye? Jenengmu Indra dudu Pinto. Piye, Mbah? Apik. Oh, kae Indra ora ngerti karo Mbah Kakung. Lho, sampean tepung kenal wae kaya. Mbahmu ki apal nek karo dewa-dewa aku kulino tapa, kulino semedi ya Le. Mulai aku kulino ketemu karo dewa-dewa kuwi Indra kuwi. Mah guneman dhewe. Lho. Aku ngudarasa karo kowe Bathara Indra. Ngudarasa apa? Bab perkara apa? Mau ning Datulaya utawa ning Pasewakan utawa ning Parepatan. Ning Bale Martu Kundha manik kowe ngomong. Kowe paring jawa, kowe gambleh. Omong karo Wisanggeni, nek kowe arep menehi katerangan bapakku sapa, ibuku sapa. Nek ngono kowe ngerti? Ngerti. Aku ngerti bapakmu sapa, ibumu sapa. Lah nek ngono aku wene ana ngerti. Ora gampang yen to kowe arep kepengin mangerteni sapa to sejatine wong atuamu. Nanging ana syarate, ana kekudangane. Wo, alah, Mbah Kakung. Apa? Ana syarate, Mbah. Lakoni. Kon tombok pitik sebager ora apa-apa. Upamane lho kowe Wisanggeni, iya, Mbah. Lakoni ora jagelut ya. Kowe ya iso gelut. Ngono? Mergo kowe wiwit cilik, wiwit lair kowe iki nalika urung ketemu karo wong tuamu kowe iki wis tak temu. Iya. Sing mamang ki Mbahmu Kakung, aku sing mereka diktayar karo kowe. Jak gelut. Jotosan. Ciak. Ayo. Nek pancen kowe arep kepengin mangerteni sapa bapakmu lan sapa ibu. Kowe kudu iso nglangkai kuandane Bathara Indra. Piye, Mbah? Lah kowe meng kecu ya omongane kowe. Duh, kecu piye? Ngapusi kowe. Lho sebabe ngapusi. Dewa ki kena lara lho puting pati. Dadi kowe sing ora iso nglangkai kuandane Bathara Indra. Ngapusi to kowe. Lho, ngapusi piye? Kowe iki dewa Tridasa Wataknawa. Dewa mapan ing kayangan kuwi kena lara nanging luputing mati. Dadi kowe iso ngrasake lara ning kowe ora iso mati. Dadi Sengara Wisanggeni nglangkai kuandane Bathara Indra. Ayo. Saiki apik-apikan aten wae tinimbangane iki. Tanganku urung tumiba ning mestakamu pecah dadi 8 kelakon mati dening aku luwung becik kandhanana dawana. Sapa wong atuane Wisanggeni? Parat. Ora minggat saka kayangan Suralaya kelakon mati dening Bathara Indra. Ora minggat saka ngarepe Wisanggeni, sembur melanyah kowe. Kaya ulah wae. Edan kok ngantem kene
terus. Wah! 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 Wah, edan. Wah. Wah. Sambat kok. Gedhe tenan iki. Sapa kowe dewa? Wah, Bathara Bayu. Bayu? Yo. Adine Kronjot. Bisa geni ngobrabri kayangan. Ora kena tandhake kamurkanmu. Lakon sampurnake patimu. Kowe sik mati. Kayangan cah iki waedan josle sapa iki dewa no dewa jenggote dawa banget ora nyemoni Pak Mamat lho lho nek Pak Mamat wangun nek kowe ora
Wah, asem kuwi ra. Edan ana bocah kok iso ngobrabre kayangan dewa ora ana sing iso kewagang ngundurke kowe wis anggene. Apa kowe? Ayo. Ngaku kowe sapa kowe? Bathara Yamadipati. Kowe dewa tukang apa? Tukang jabut nyawa. Kowe ora gelem bali ora manut karo Bathara Yamadipati aku tak jabut nyawa. Kono sing jabut kok kono sing modar. Weh lah menungso ora tatan dewa ora mene katrangan amul legane ati. Oh, iblis ora. Mau aku wis takon ning kayangan nalika parpatan kumpulan para dewa Tridasa Wataknawa. Kowe tak takoni lho, Manikmaya. Kowe tak jaluki pirsa, kowe tak suwuni dawuh. Supayane kowe menehi ngerti sapa bapakku lan sapa ibune Wisanggeni. Ning kok kowe tak kira api-api ora ngerti, kowe etok-etok ora weruh. Merga kowe iki dewa, lumrahe dewa kuwi ngerteni marang mobahmu ing titah. Mas Nomo Sidam Siaring Bawana Langgeng Wisanggeni. Yektine pancen jeneng ulun mboya mangerteni sapa ingkang dadi wong atuwa kita. Kang mangkono jeneng kita aja meksa. Merga pancen jeneng ulun katemben wanuh kelawan jeneng kita ya mung lagi sepisan iki. Mula kang saka kuwi aja kumlewat pakarti kita Wisanggeni ulun dawuh kelawan jeneng kita lerena nggon kita gawe goro garane Ngayuwangan. Piye? Apa kowe ngomong? Aku takon leren. Aku iki gak kesel kok kon leren. Aku ora kesel kok mbok leren. Mesakno kananing para dewa. Dewa ora mesake karo Wisanggeni kok aku kon mesake karo dewa. Aku semaning kayangan munggah ning kayangan Suralaya iki. Aku ki mangarep njaluk adil. Ngono. Bathara Guru. Mula aku ora sudi nek kon melasi dewa-dewa aku ora sudi, aku kon mesake karo dewa-dewa ora sudi. Dewa kuwi ora mesake karo Wisanggeni. Aku ki kawula cilik, aku ki titah. Ning dewa patrape sak geleme dhewe, joget-joget sak geleme dhewe kaya-kaya wis apik-apik wae gaweane. Ora nyawang aku, kawulane klisir arep goleki wong tuaku ora ngerti. Gunane apa kowe dadi dewa? Tak takon karo kowe. Dewa cap apa? Nanging ora usah nanging. Mesake kananing dewa, luwih mesake aku. Aku ki mung kepengin ngerteni bapakku sapa, ibuku sapa. Tak kira luwih abot. Perkara olehmu seneng-seneng, tak kira luwih abot perkara olehmu do ropian-ropian ning kayangan iya. Pasewakan dewa do jogetan, apa kaya ngono iki wis lumrah. Apa kaya ngono ki wis terpa apa kaya ngono ki wis pantes. Mesakno kanane kawula cilik kaya Wisanggeni iki. Janji tak etung. Janji telung kedheping meninggal. Kowe ora meneh ngerti sapa bapakku lan sapa ibuku kelakon tak ana dewa tak gawe wirang kanan tak gawe bosah baseh. Tak gawe karang abang kanane guntur geni guntur angin sirnakno Wisanggeni guntur geni guntur angin.
Oh, Mas Krama Sidam sing aring bawana langgeng. Mboya pati ndugamana wisanggeni. Teka jeneng kita Mboya tumama ulun taman Gunung Genti guntur geni guntur angin. Ayo nganti sasar susur cangkemmu. Gage muni ya. Tak jaluki keterangan bapakku sapa ibuku sapa malah dolanan lampu parlet. Anggepe tontonan ngono apa kepiye? Ayo. Janji kowe ora menehi keterangan wong tuaku sapa, ana dhewe tak gawe wirang. Wela, mati ulun.